sak cekapipun. Sumangga katur. Allah Subhanahu wa taala ngendika teng ayat menika fa inna mula sak temeni niki teges penekanan ngoten nggih awak dhewe rak tenan lho. Tenan tenin saking tenane tenin. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Asmanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu digandengkan dan tidak boleh dipisahkan nalikanipun ada seseorang ingkang mlebet Islam. Seseorang ingkang mlebet Islam mengucapkan dua kalimat syahadat. Lajeng Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la khawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah amma ba'du. Panjenenganipun Bapak Haji Ari anggota ingkang kita hormati minangka Bapak penasihat takmir Masjid Al-Mukminun, dumateng Bapak Pangarso Bapak Haji Malik Ibrahim ingkang kita hormati, dumateng Bapak Kaum Rais Bapak Parjo Utomo ingkang kita hormati, sumrambah dumateng sedaya jamaah Masjid Al-Mukminun ingkang kita hormati, mliginipun dumateng Ustadz Arifin ingkang kita antu-antu sak mangke tausiahipun seserpanipun dumateng sedaya jamaah ingkang kita hormati. Puji lan syukur monggo kunjuk dhateng ngarsa dalem Gusti Allah ingkang ngantos dinten waji menika kula panjenengan sami tasih kaperingan rahmat lan kenikmatan sehingga saged sareng-sareng ngrawuhi napa ingkang dados kegiatan rutin inggih menika pengaosan malam Sabtu, malam Sabtu. Mugi-mugi tindak bapak-bapak sedaya saking griya tumuju papan punika kalben amal ibadah ingkang dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sholawat sarta salam mugi tansah kaperingaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, datang para keluarganipun, para sahabat, datang sedaya bandaraipun. Bapak-bapak ingkang kita hormati, kanggih cekak-cekak panindak, monggo pengaosan ing kesempatan punika kita bikak serengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun sak mangke mbok bilih saking seksi konsumsi nggih sampun ngladosaken unjukan saha enten Pak Malik. Wonten unjukan saha ampinganipun sumangga sak mangke kita sumanggaaken anggenipun ngunjuk lan dahar nggih. Dados nggih bibar pengaosan saged langsung kita tutup. Dumateng Ustadz Arifin wedal saka panggenan kula aturaken sak cekapipun. Sumangga katur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam ba'd. Dumateng ngarsanipun para pangarsa takmir Masjid Al-Mukminun ingkang kita hormati, dumateng para pengurus takmir Masjid Al-Mukminun,
ingkang kula hormati ugi lan ugi dumateng jamaah bapak-bapak Masjid Al Mukminun rahimani wa rahimakumullah. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kathah kanikmatan dumateng kita sedaya katitik ing wekdal dalu menika ing kasempatan pengaosan Jumat malam Sabtu wonten ing kesempatan dalu menika. Mugi-mugi kanthi pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala kita saged nindaki pengaosan menika kalebetna saperangan amal soleh kula panjenengan ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam mugi tansah kalimpahaken dhateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak jamaah rahimani wa rahimakumullah. Tasih wonten ing suasana Agustus nggih. Suasana kamardikan nggih. Mbok menawi tasih wonten beberapa kegiatan. Tasih wonten mboten niki kegiatan. Biasanipun dipolke entek Agustus nggih. Alhamdulillah pengaosane tetap jalan nggih. Sebagian pengurus niku sami do bingung nek pengaosan Ahad pagi. Ngenting-ngenting anake acara gitu. Kan niki malam alhamdulillah kita saged tetap berjalan ngoten nggih. Para bapak ingkang kula hormati jamaah rahimani wa rahimakumullah, kesempatan menika kita ginakaken kanthi nglajengaken sinau sareng-sareng saking tafsir ing juz amma sakmenika kita wonten ing surat Al-Insyirah utawi surat Asy-Syarh. Surat menika surat Al-Insyirah ingkang maknanipun kelapangan dada. Surat menika kalebet surat ingkang dipun turunaken dening Allah Subhanahu wa taala saderengipun Nabi sallallahu alaihi wasallam kadhawuhan hijrah wonten ing Madinah. Nggih mila kawastanan surat Makkiyah. Nggih. Wonten surat-surat ingkang dipun turunaken dening Allah sasampunipun Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah menika dipun wastani surat Madaniyah. Ngoten nggih. Dados estunipun surat Makkiyah Madaniyah niku pathokanipun hijrah. Mboten pathokan tempat senajan to sing jeneng surat Makkiyah niku wanci dipun turunaken ing Mekkah. Lan surat-surat Madaniyah dipun turunaken wonten ing Madinah nanging wonten ugi ingkang dipun turunaken wonten ing Mekkah. Nanging tetep kawastanan surat Madaniyah menawi surat menika dipun turunaken sasampunipun Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah. Contonipun surat An-Nasr. Nggih, surat An-Nasr idza jaa nasrullahi wal fath. Niki surat ingkang pun turunaken wonten ing Mekkah. Nanging kalebet surat Madaniyah. Awit surat menika dipun turunaken dening Allah ing wekdal-wekdal pungkasan ing wekdal Fathu Mekkah niki, wekdal-wekdal ingkang boten dangu malih Rasul sallallahu alaihi wasallam kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala sasampunipun parastawa Fathul Makkah. Surat Al-Insyirah utawi surat Asy-Syarh maknanipun kelapangan dada lan surat menika tasih wonten gegayutanipun kalian surat saderengipun nggih menika surat Ad-Duha. Mila sebagian ulama ngendikaaken surat menika sakjane mung siji. Sakjane mung setunggal surat. Awit menapa awit gegayutanipun ingkang saling terkait ngoten nggih. Nanging tentu wonten ing mushaf ingkang biasa kita waos surat kekalih menika memang surat ingkang berbeda. Nanging wanci isinipun wonten gegayutanipun kalian surat saderengipun nggih menika surat Ad-Duha. Para bapak ingkang kula hormati, Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing ayat ingkang sepisan alam nasrah laka sadrak. Bukankah kami telah melapangkan dadamu wahai Muhammad. Allah ngendika pilih Allah Subhanahu wa taala
wonten ing ayat menika wanci Allah niku bertanya ngoten nggih. Nanging pertanyaan ingkang mekaten estunipun mboten betahaken jawaban ngoten nggih, mboten betahaken jawaban. Wanci Allah Subhanahu wa taala maringi kelapangan dada wonten ing diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kanthi kelapangan dada beliau kita sami mangertosi ing kisah sejarah perjalanan hidup beliau. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pribadi ingkang lembut ya. Pribadi ingkang tegar, sabar menghadapi segala ujian. Ya. Awit menapa? Awit mengemban dakwah saking Allah Subhanahu wa taala, dakwah ingkang menika dakwah saking Allah Subhanahu wa taala. Senajan dipun tuduh kanthi tuduhan-tuduhan ingkang boten sae, dipun tuduh sebagai pendusta, sebagai penyihir, sebagai penyair ingkang gila, ya. Lan tuduhan-tuduhan ingkang sanes, ya, kalebet dipun tuduh tiyang ingkang murtad saking agama nenek moyang. Kok iki beda ajarane kalian adat kebiasaan nenek moyang ing wekdal semanten. Nanging sedaya kala wau dipun tampi kanthi kelapangan dada, kanthi lapang dada, kanthi nek teni dhewe napa legowo nggih, kanthi jembar dadanipun. Lan kanyata menika bapak para bapak rahimani wa rahimakumullah minangka napa nggih bekal ngoten nggih. Seorang dai utawi seorang pendakwah niku kedah nggadahi bekal lapang dada. Nggih. Soale nek napa-napa di nek sakniki jenenge napa baper ngoten nggih. Napa-napa dipenggalih niki tibake malah dadi nglokro ngoten. Aku ki wong ajak-ajak apik wae kok penampane kok do kaya ngono ngoten iki. Dipikir-pikir wah nek ngono sesuk wis rasah wae. Niku nek niki jenenge nek jaman sakniki le ngarani baper ngoten iki. Lah seorang dai, seorang pendakwah ingkang ajak-ajak datang kesainan lan elek-elek marang kemungkaran niki kedah nggadahi sifat lapang dada. Contonipun ingkang dipun tindakaken dening Nabi Musa alaihissalam nalikanipun nampi dawuh saking Allah supados mendakwai Firaun ingkang angkuh ingkang sombong nggih. Napa ingkang dipun suwun dening Nabi Musa alaihissalam? Idhhab ila fir'auna innahu tagha. Allah paring dawuh, pergilah hei Musa kepada Firaun. Innahu tagha sak temene Firaun iku wis melampaui batas, wis mengaku sebagai Tuhan. Qala mila Nabi Musa alaihissalam matur dumateng Allah, Rabbis shrahli sadri. Duh Allah ya Tuhanku, lapangkanlah dadaku. Nah niki. Nabi Musa niki dipun dawuh dening Allah ateges minangka dai dumateng Firaun ingkang sombong. Lan ingkang dipun suwun dening Nabi Musa alaihissalam napa dipun lapangkan dadanipun. Wa yassir li amri niku doa salajengipun lan ugi nyuwun dimudahkan segala urusanku. Para bapak rahimani wa rahimakumullah. Mila jelas lan teges pilih lapang dada niku minangka bekal para dai, para pendakwah. Lan menika ingkang sepisanan dipun suwun dening Nabi Musa alaihissalam nggih menika kelapangan dada nalikanipun dipun dawuhi berdakwah dateng Firaun ingkang sombong lan melampaui batas. Para bapak rahimani wa rahimakumullah, Al-Hafidz Ibnu Katsir rahimallahu taala ngendikaaken wonten ing tafsiripun kelapangan dada ingkang dipun maksud niku warni kalih maknanipun. Sepisan maknawi ingkang sifatipun maknawi utawi abstrak
Ingkang angka kalih nggih makna ingkang kasat indrawi. Maksudipun nggih bener-bener dipun jembarake dadani. Ngoten nggih. Lapang dada ingkang sifatipun maknawi nggih menika kekuatan, ketegaran, nggih, kesabaran menghadapi cobaan. Kelembutan nalikanipun menghadapi bahkan celaan saking kaumipun lan beberapa akhlak ingkang sae sanesipun. Wontene makna lapang dada ingkang indrawi niku wanci ugi dialami dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikanipun malaikat Jibril dipun utus dening Allah malah kaping kalih nalikanipun taksih kecil lan nalikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam dipun tindakaken wonten ing prastawa Isra lan Mi'raj. Malaikat Jibril alaihissalam membelah dada Nabi lan mencuci bagian ingkang buruk saking jantungipun. Lajeng jantungipun dipun bersihaken kelawan air Zam-zam lan dipun isi kanthi keimanan lan hikmah. Kanthi menika Nabi sallallahu alaihi wasallam wanci memiliki dada ingkang lapang. Lah dua makna menika kanyata ugi saling berkaitan kalian sifatipun Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang mulya, ingkang salah setunggalipun sifat lapang dada, sabar, kelembutan lan beberapa akhlak mulia ingkang sanesipun. Para bapak ingkang kula hormati, ing sejarah ingkang kita waos saking kehidupan beliau sallallahu alaihi wasallam wanci Nabi adalah seorang yang sangat penyabar, tidak mudah terpancing emosi. Celaan, hinaan saking umatipun dipun hadapi kanthi lapang dada. Bahkan beliau banyak memaafkan dari kesalahan-kesalahan kaumipun. Langkung-langkung ten prastawa Fathul Makkah samangke kita tambahi penjelasanipun wonten ing surat An-Nasr wonten iki. Setunggalipun contoh pimpinanipun tiyang munafik ingkang selama hidupnya tansah mengganggu, mencela, bahkan termasuk ingkang menuduh Nabi garwanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika Ibunda Aisyah minangka wanita pezina. Nggih menika Abdullah bin Ubay bin Salul niki pimpinanipun tiyang munafik wekdal semanten. Nggih. Keadaanipun mekaten, sifatipun dateng Nabi mekaten nanging nalikanipun Abdullah bin Ubay bin Salul meninggal dunia niku putranipun mendatangi dateng Nabi lan nyuwun dumateng Nabi mugi kersa menyolati jenazahipun Abdullah bin Ubay bin Salul. Bahkan dipun kisahaken wekdal semanten Abdullah bin Ubay bin Salul niku mboten nggadahi kain kagem mengkafani. Mila lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam maringaken bajunipun kagem kain kafan. Niki menunjukkan betapa Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yang memiliki akhlak yang mulia, yang lembut dan tidak memiliki rasa dendam. Nanging ing pungkasanipun kisah menika wanci Nabi sallallahu alaihi wasallam boten siyos mensolatkan karana dipun penggak dening Allah Subhanahu wa taala nalikanipun Rasul sallallahu alaihi wasallam nampi wahyu wonten ing surat At-Taubah ayat 8 sekawan. Wanci saderengipun nggih Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu sampun nyuwun pirsa dhateng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Sampun ngemutaken duh Rasul menapa panjenengan wanci nggih ajeng nyolati jenazah menika ngoten nggih. Kamangka Allah sampun melarang panjenengan menyolatkan tiang-tiang munafik. Nanging Nabi sallallahu alaihi wasallam wekdal semanten ngendika, aku diwenehi pilihan krana Allah nate ngendika, apakah engkau memohonkan ampun bagi mereka ataukah tidak?
Dan sekalipun engkau memohonkan ampun 70 kali untuk ampunan bagi mereka tiang-tiang munafik, Allah tidak akan mengampuni mereka. Niki dasaripun Nabi sallallahu alaihi wasallam nalikanipun badhe mensolatkan dateng pimpinan munafik kala wau. Nanging nggih Allah Subhanahu wa taala lajeng nurunaken wahyu saklajengipun, dan janganlah kamu sekali-kali mensolatkan seorang pun di antara mereka nggih menika tiang-tiang munafik. Ingkang dipun maksud tiang munafik ten mriki tiang-tiang munafik ingkang ngedalaken saking Islam, maksudipun nifak i'tiqadi nggih. Keyakinanipun wanci mboten keyakinan Islam ngoten nggih. Bukan munafik ingkang nifak kecil nggih. Munafik ingkang dipun sebataken cirinipun wonten 3 wonten ing hadis ingkang populer menika nifak kecil ingkang tidak sampai mengeluarkan dari Islam. Niki salah satu contoh bukti sejarah bahwa beliau sallallahu alaihi wasallam seorang yang memiliki akhlak yang sangat mulia. Allah ngendika ing ayat salajengipun wa wada'na anka wizrak, lan ingsun Allah wis nurunake beban saking sirahe Muhammad. Nah niki beban ingkang dipun maksud menapa ngoten nggih. Beban ingkang dipun maksud wonten ing penjelasan tafsir niku wonten beberapa keterangan. Sepisan nggih menika dosa. Maksudipun Allah Subhanahu wa taala sampun mengampuni dosa-dosanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapindho keteranganipun nggih menika dosa umatipun. Awit Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau sangat perhatian kepada umatnya. Sehingga menika membebani beliau sallallahu alaihi wasallam. Pendapat ingkang katiga nggih menika maksudipun kesulitan nalikanipun berdakwah. Lan niki ugi kita saged ningali ten sejarah perjalanan hidup beliau, bagaimana beliau berdakwah ketika di Mekah nggih. Ngantos beliau disakiti dan seterusnya sampai kemudian beliau sallallahu alaihi wasallam dipun dawuhi berhijrah ngoten nggih, pindah saking Mekah. Mayoritas ulama berpendapat pilih mungkin saja Nabi sallallahu alaihi wasallam menika nate nindakake dosa utawi nate nindakaken kesalahan. Nanging kesalahan kala wau boten berkaitan kalian risalah. Nggih. Boten berkaitan kalian tugas beliau minangka penyampai wahyu saking Allah Subhanahu wa taala. Maksudipun tidak ada risalah utawi wahyu ingkang dipun sembunyikan utawi dipun kurangi utawi ditambah. Ya. Para nabi kalebet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten melakukan kesalahan dalam perkara ini. Ngoten nggih. Wondene catatan salajengipun dosa ingkang dipun tindakaken dening nabi, para nabi niku sangat sedikit dan bukan dosa besar. Ya. Hal ini kagem menguatkan bilih nabi, para nabi niku nggih titah lumrah manungsa lumrah kados dene manungsa secara umum. Nanging beliau para nabi niku nggadahi keistimewaan awit dipun pilih dening Allah minangka utusanipun. Contoh ingkang kalebet kesalahan para nabi, contohipun Nabi Adam alaihi salam nate nindakake salah memakan buah ingkang den larang dening Allah Subhanahu wa taala. Niki sing jeneng kesalahan ngoten nggih. Niki ya salah ngoten niku nggih. Lajeng Nabi Nuh alaihissalam ugi nate nindakaken kesalahan nalikanipun nyuwunaken ampunan kagem putranipun ingkang boten iman. Kamangka nek tiyang ingkang boten iman niku boten saged dipun suwunaken ampunan. Niki nggih menunjukkan salah dalam perkara ini ngoten nggih. Nanging kesalahan menika tentu boten ing perkawis risalah.
Allah piyambak ingkang menegur Nabi Nuh alaihissalam wonten ing surat Hud ayat 26 27. Allah berfirman, "Hei Nuh, sesungguhnya ia bukanlah termasuk keluargamu yang dijanjikan selamat." Maksudipun putranipun ingkang boten purun iman. Sesungguhnya perbuatannya adalah perbuatan yang tidak baik. Innahu amalun ghairu sholih. Fala tas'alni ma laisa laka bihi ilm. Sebab itu janganlah kamu memohonkan kepadaku sesuatu yang kamu tidak mengetahui hakikatnya. Ini nalikanipun Nabi Nuh alaihissalam nyunaken ampunan kagem putranipun. Nabi Musa ugi nate nindakaken kesalahan. Nggih nalikanipun memukul pengikut Firaun dalam rangka membela kaumipun, nanging kanthi pukulan kala wau ndadekake pejahi pengikut Firaun kala wau niki nggih menumpakan kesalahan, wong niate ming membela mboten nganti membunuh ngoten nggih. Niki nanging Nabi Musa alaihissalam lajeng bertobat lan Allah paring ampunan. Dipun jelasaken wonten ing surat Al-Qasas ayat 11 16. Nabi sanes contonipun Nabi Daud menika ugi nate nindakaken kesalahan nalikanipun memutuskan perkara tanpa mendengar pihak kedua. Ngoten nggih. Wis bacot diputusake. Demikian juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nanging kesalahan para nabi tidak mungkin menunjukkan keburukan akhlak mereka. Maksud contohipun nabi, para nabi tidak mungkin berdusta, tidak mungkin mencuri, ya, tidak mungkin berkhianat. Intinipun umpami para nabi niku nindakaken kesalahan, nanging kesalahan kala wau boten menunjukkan rendahnya kedudukan lan boten ngirangi kewibawaan seorang utusan Allah Subhanahu wa taala. Para bapak rahimani wa rahimakumullah. Ayat salajengipun allazi anqadha dhahrak. Beban utai kesalahan kala wau ingkang memberatkan punggungmu wahai Muhammad. Lajeng Allah ngendika wa rafa'na laka dzikrak. Lan ingsun Allah wis meninggikan dzikrak kelawan sebutan namamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ngendikaken bila Allah Subhanahu wa taala meninggikan, ya, mengistimewakan sebutan nama beliau sallallahu alaihi wasallam. Dan ini tidak dimiliki oleh nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Mila seakan-akan sebutan Nabi sallallahu alaihi wasallam niki selalu bersandingan kalian nalikanipun dipun sebat nami Allah Subhanahu wa taala. Sasampunipun kita bersyukur kanthi mengucapkan pujian dumateng Allah, lajeng kita bersolawat dumateng Nabi sallallahu alaihi wasallam di setiap khutbah ceramah, ya. Mila nama Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu disebut di saat-saat tersebut. Para bapak rahimani wa rahimakumullah, kalih dipun sambi nggih. Nah, walaupun dimanggake sakjane nggih. Nah, engko kula kancani sing ngempun nggih. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Asmanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu digandengkan dan tidak boleh dipisahkan nalikanipun ada seseorang ingkang mlebet Islam. Ya. Seseorang ingkang mlebet Islam mengucapkan dua kalimat syahadat. Lajeng ten lafal azan, ten lafal iqamah, ya, ten lafal kedua perkara itu
wonten kalimat syahadat nggih syahadat tauhid lan syahadat rasul. Dan ini merupakan keistimewaan ingkang dipun paringaken dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna ma'al usri yusron. Allah nuli ngendika, mula sak temene bersama kesulitan itu ada kemudahan. Bahkan ditegaskan inna ma'al usri yusron. Ayat ingkang sami, kalimatipun sami. Sak temene bersama kesulitan ada kemudahan. Para ahli tafsir ngendikaken ayat menika gegayutan kalian kesulitan dakwah ingkang dipun hadapi dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lajeng Allah menenangkan kanthi ayat menika. Nggih, Allah menenangkan kanthi ayat menika. Dan ayat sanes Allah ugi ngendika saya ja'alullahu ba'da usrin yusran. Lan Allah bakal ndadekake kemudahan sakwise kesulitan. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam dan setunggalipun hadis ugi ngendika wa anna nasra ma'as sabri. Lan sak temene pertolongan iku bakal teko bersama kalian kesabaran. Wa annal faraja ma'al karbilan kelapangan niku bakal teko bersama kalian penderitaan. Wa anna ma'al usri yusron lan sak temene bersama kesulitan ada kemudahan. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ayat menika fa inna mula sak temene niki teges penekanan ngoten nggih awak dhewe rak tenan lho. Tenan tenin saking tenane tenin. Bahkan ditegaskan di ayat setelahnya ugi inna ma'al usri yusron. Allah mengulang kalimat menika kan dimaksud menegaskan. Allah ugi menyebut al-usr dalam dua ayat menika kanthi tambahan al utawi nek ten pelajaran tajwid niku alif lam nggih al-usri al-usr nggih wonten tambahan al niku maknanipun nggih dua ayat menika wonten al-usr ingkang sami maknanipun satu kesulitan. Nanging Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kata yusron dua kali dalam bentuk tanpa al. Nek ten kaidah menawi ten kaidah menika dipun sebataken menawi isim utawi kata benda niku kok diparingi al niku maknanipun sampun khusus. Nanging menawi boten wonten al ten ngajeng niku maknanipun umum. Nggih. Lan ayat menika menunjukkan satu kesulitan niku bakal ada dua kemudahan. Awit kata kemudahan niku tanpa al, maknanipun umum. Nggih, maknanipun umum. Maka yusron ingkang ayat ke-5 lan yusron ayat ke-6 niku maknanipun berbeda. Maksudnya kemudahan lan paring wonten kemudahan melih. Mila dalam satu kesulitan ada dua kemudahan. Para salaf ngantos ngendikaaken lan yaghliba usrun yusraini. Tidak mungkin satu kesulitan akan mengalahkan dua kemudahan. Lajeng wonten ing ayat menika wonten kata ma'a niku maknanipun bersama. Nggih, maknanipun apa? Bersama. Nek jeneng bersama niku berarti ora adoh-adoh. Gitu. Nek adoh-adoh niku jenenge napa? Ora bersama niku gitu. Nek dodoan niku nek sing jeneng bersama niku berarti maknanipun niku ora adoh ngoten lho. Tegesipun menapa? Tegesipun dalam satu kesulitan maka tidak akan lama bersama itu akan ada kemudahan ngoten nggih. Ibnu Mas'ud ngendikaaken
lau dakhalal usru fi hujrin, saumpama kesulitan niku mlebu ana ing sebuah lubang, laja al yusru hatta yadkhula alaihi, mula kemudahan bakal teka lan banjur melu mlebu ana ing lubang kala wau. Niki penjelasan gambaran sehingga lebih mudah. Oh, seperti itulah satu kesulitan akan ada kemudahan-kemudahan. Para bapak ingkang kula hormati rahimani wa rahimakumullah. Kesulitan-kesulitan ingkang dipun hadapi dening Nabi sallallahu alaihi wasallam, kesulitan dakwah beliau ya. Kados ingkang kita mangertosi wonten ing sejarah. Nanging Allah Subhanahu wa taala sakmangke lajeng paring kemudahan-kemudahan ya. Lan menika kemudahan utai jalan keluar saking kesulitan menika wanci buah saking ketakwaanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para sahabatipun wekdal semanten kaum ingkang beriman. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, lan Allah sampun ngendika sapa kang takwa dumateng Allah mila Allah bakal paring kanggo dheweke iku ndadekake kanggo dheweke iku jalan keluar, kemudahan saking kesulitan kala wau. Fa idza faraghta fansab, lan nalikanipun sira wis rampung marang setunggale urusan tetaplah bekerja keras untuk urusan yang lain. Aleleren kapan? Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjadikan sholat itu sebagai istirahat beliau. Maksudipun tetap wonten wekdal kagem istirahat. Wong jeneng badan kita nggadahi hak-hak kagem beristirahat. Lan istirahatipun tiyang ingkang beriman kanthi kita niati sak mangke saged nindakaken pangibadan ingkang sanes, dalam istirahatnya dihitung pahala. Ngoten nggih. Allah ngendika fa idza faraghta fansab, lan nalikane sira wis rampung malang setunggalipun urusan mula banjur tetepo bersungguh-sungguh ana ing urusan ingkang sanes. Nggih. Wonten kalih keterangan wonten ing ayat menika sepisan ngendikaaken nalikane sira wis rampung ana ing urusan akhiratmu mula banjur fokuslah, banjur seriuslah wonten ing urusan ibadah selanjutnya. Contonipun nalikanipun awak dhewe rampung salat mula banjur serius ing dalem kita berzikir lan berdoa. Nalikanipun selesai tasyahud bahkan di dalam salat lajeng kita berdoa nyuwun donya lan nyuwun akhirat. Nalikanipun kita rampung ana ing perkara-perkara ingkang wajib banjur tindakno ingkang sunnah. Contonipun salat wajib lajeng kita nindakaken salat sunnah rawatib. Niki dalam rangka kita melaksanakan dawuh ayat menika. Pendapat ingkang kedua ngendikaaken nalikanipun sira wis rampung ing babagan urusan donya mula banjur semangat konsentrasi ing urusan akhirat. Wonten ingkang ngendikaaken mekaten. Mila ayat menika ngemutaken dhateng kita supados kita fokus utawi konsentrasi nalikanipun kita beribadah. Lan kalebet ing babagan kadonyan ugi perlu kita gatosaken awit donya menika nggih kagem sangune akhirat. Wabtaghi fima atakallahu darul akhirah, lan goleka ganjaran kanggo negeri akhirat kelawan apa kang wis Allah anugrahake kanggo ira. Wala tansa nasibaka minad dunya, nanging sira aja nglalekake bagianmu ana ing alam donya. Mula donya mboten kepareng dipun tinggalaken nggih.
Krana ing donya menika kita nggih nggadahi kewajiban-kewajiban, nalikanipun kewajiban menika ditinggalake ateges kita tindak zalim kados dene nyambut damel nggih kagem kehidupan keluarga, anak-anak nggih. Lan tiyang sepuh nggih termasuk garwanipun. Menika setunggalipun kewajiban wonten ing agami kita ugi nggih. Mila mboten hal ingkang menakjubkan misalipun wonten tiyang kok mung ten masjid mau zikir, doa, salat mung ngoten niku tok nanging mboten purun nyambut damel ngoten nggih. Dikira niku ingkang lebih mulia ngoten nggih. Padahal kita nggih betah nyambut damel, nggih betah kagem urusan donya kita, bahkan menawi kita niati menika dalam rangka beribadah, bahkan bekerja kita niku dihitung sebagai sedekah, bahkan sebaik-baik sedekah nggih menika berinfak untuk keluarganya. Mila seseorang utatia ingkang beriman kedahipun serius wonten ing urusan donyanipun lan ugi tentu kemawon serius ing babagan pangibadahanipun. Dan banyak riwayat ingkang dipun sebataken dening Ibnu Katsir ingkang melarang seseorang terlalaikan pikirannya dari Allah ketika sedang beribadah. Rasul sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken la sholata bihadratit ta'am. Tidak ada salat ketika makanan telah dihidangkan. Maksudipun dalam keadaan sangat butuh makan, saking lapar ngoten nggih. Lan makanan wis siap. Rasul sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken ojo salat sik. Nalikanipun makanan sudah dihidangkan. Wala huwa yudafi'uhu al akhbasan. Lan begitu pula tidak ada salat, maksudipun ojo salat kanggo wong kang menahan kencing utahe buang air besar. Niki dalam rangka menapa? Dalam rangka nek lagi salat ki ya diusahake kanthi serius ngoten. Ditinggalake perkawis-perkawis ingkang dadosaken pikiranipun kula panjenengan nalikanipun salat. Wis butuh makan misalipun nyambut damel, kondur, rolasan, nggih waya rolasan, ngelih-ngelih tenan ngoten nggih, nganti ndredeg biasa niki nek saking ngelih niku. Dan makanan sudah dihidangkan, mila didahulukan makan dulu. Nek kira-kira ya iso kuat kok aku ngoten. Wong nek poso tekan magrib ngoten misalipun nggih monggo. Nek pun butuh makan sudah dihidangkan makanan, mila makan dulu. Kalebet nalikanipun salat mboten kepareng kita nahan buang air kecil napa air besar dalam rangka supados kita fokus ing babakan akhirat kita. Wa ila rabbika farghab lan namung dumateng Allah Tuhanmu engkau berharap. Para bapak rahimani wa rahimakumullah, sampun wekdal isya lan kita cekapaken keterangan saking surat Al-Insyirah menika. Mugi-mugi saged kita pendet faedahipun lan saged kita amalaken wonten ing gesang kula panjenengan. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita aturaken agung panuwun dumateng Ustadz Arifin ingkang modal punika sampun paring serpon dumateng kita sedaya nggih. Mugi-mugi kita saged mendhet maknanipun napa ingkang dipun aturaken, kita dados tiyang-tiyang ingkang sabar nggih. Mugi-mugi Ustadz Arifin pikantuk lintup hala saking Allah Subhanahu wa taala lumampah dumateng kula panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Lan kepareng ngaturaken pengumuman ingkang sepisan infak ing dalu punika pikantuk 7.000 rupiah. Alhamdulillah. Mugi paring infak bapak-bapak sedaya kacatet pikantuk liluntu pahala saking Allah Subhanahu wa taala lan pikantuk
lintur rezeki ingkang langkung kathah. Amin ya rabbal alamin. Pengumuman ingkang salajengipun nyuwun rawuhipun menjang dinten Senin menika Iqra nggih. Biasanipun badha Isya ananging benjang menika sareng kalian Selasa kliwon dados Iqra majeng badha magrib nggih. Iqra majeng badha magrib. Pengumuman salajengipun nyuwun rawuhipun malam Rebo nggih, Selasa malam nika kajian kitab nggih ingkang dipun paringaken kalian Ustadz Mukmin nggih, bapak-bapak ingkang dereng nate nderek kajian kitab kasuwun menjang Selasa kasuwun rawuhipun nggih kawitan badha Isya ugi. Mekaten pinten-pinten pengumuman ingkang kula aturaken, monggo oh sorry nggih kleru. Badha magrib kajian kitabipun badha magrib. Dados Selasa badha magrib. Ngapunten. Nggih. Dados Iqra saya ulang ya meneng wae ya. Diganti wae ya jame ya. Tadarusipun Iqraipun badha magrib ugi nggih Senin, lajeng Selasanipun kajian kitab ugi badha magrib. Monggo pepanggihan kita akhiri kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kula cekap semanten akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.